Hakwa al-Rumah lawan tak bener-bener tak ini Awama arabu utawa orang bodoh ngerti sopong Yahudi apa hakka ma'rifatihi kelawan sak mestine makrifat ning Allah. Iqalu nalikane padha ngucap sopong Yahudi lin Nabi maring Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Waqat qasamu hulan teman-teman madoni utawa ngajak perdebatan sopong Yahudi ing Nabi fil Qur'an ing dalam Qur'an. Oleh ngajak perdebatan ma anzalallahu ala basyarin min syai. Ma anzalala nurono sapa Allah. Ma anzala ora nurono sapa Allah ala basyarin ing atase manusa ndi wae. Ya min syai'in saking apa ae. Kul ngucap sira Muhammad lagu maring wong Yahudi man anzala kitab. Man itu sapa anjala ingkang nurono sapa man alkitab ing kitab Allah dikang. Ja ingkang teka bihi lan ladi sapa Musa. Nuron hale dadi nur dadi cahaya wahudan lan hale dadi petunjuk benasi maring manusia. Tas'aluna to yas'aluna biya iklan ya wa sa'ilan tak bil mawadi salah ing dalam panggonan kang telu niku yas'aluna yuduna kalian yakunan. Koro bisa ing kira-kira dadi kertas, dadi kurasan. Yak tubuh nahu. Tegese padha nulis sopong Yahudi ing ikilah kitab fi dafatira ing dalam pira-pira buku muqatta'atin kang putus-putus. Yubdunaha wa yufuna katsira. Sawi tubdunaha wa tufuna katsira. Netokno sopong Yahudi ing ikilah korotes. Ema tegese perkara yubduna kang seneng sopong Yahudi. Ida aku ing netokno kitab minha sang korotis wa yukhuna lan padha nyimpen sapa Yahudi kafiran ing akeh mimma sang perkara dia kang ing dalem korotis kana ti Muhammadin kaya dene sifate Kanjeng Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ulimtum lan ora lan den ulang sira kabeh ayat Yahudi fil Qur'an ing dalam Qur'an fa ing perkara lan ta'lamu kang ora ngerti sira kabeh antum ya sira kabeh wala abba hukum lan ora bapak-bapak sira kabeh minat Taurat isane Taurat. Dibayani maklan jelasno perkara iltabah kang jumbo pema alikum ngatas sira kabeh. Waqtalaf lan sulaya sira kabeh ing dalem. Nah, terus niki jawab Kanjeng Nabi diwarai pangeran kulillah. Kul ngucap sira Muhammad Allah. Utawi napa? Kabeh sing nurono ya Allah, anzala iki sing nurono sapa Allah ing kita. Ilam yaqulu lamun ora gelem ngucap sapa wong Yahudi ing kata Allah. La jawab ora ana jawaban iki maujud wiru saliyane jawaban Allah. Sumadzar mongko nuli ninggalo sira gumeng Yahudi fi khawdihi subhanallah. Ing dalem kebatilane Yahudi napa ya. Batilin tegese kebatilane Yahudi al abuna padha dolanan, padha keguyonan utawa napa. Padha ngakoni pelecehan sae keguyonan sapa wong ya. Menurut terangno niki kalau ngaji ini bisa senang, kalau barang itu hijau, bodoh wukuf bodoh, kalau terang, mulai rian kalau terangkan, kalau Quran ditulis Madaniyah itu sudah temanya intelektual karena Quran Madaniyah itu di periode yang Nabi sudah ngadepi ahli nabi kitab. Ini gue eling-eling sing hafal Quran sing bodoh. Jadi Quran cetenane nggih polanya itu mirip-mirip. Kalau periode Makkiyah itu periode orang awam, ummiyin. Sebab itu kalau nggak cocok sama Nabi ya ummiyin gitu. Kalau kalian ini periode Makkiyah itu Nabi ngadepi tiang-tiang apa? Ummiyin. Ketika mereka tidak cocok dengan Nabi, perilakunya ya perilaku barbarian ummiyin. Kayak Nabi pas sholat dibersih selain apa untuk orang cocok diusir mau dibunuh dan sebagainya. Makanya periode Makkiyah itu temanya itu rata-rata tentang akidah. Nah periode Madaniyah boten pun polemik ilmiah. Ora sak niki napa polemik ilmiah. Misalnya Nabi diungkit-ungkit menyangkut asal usul. Mas, kowe nak ngaku Nabi tenang. Aku duwe 5 pertanyaan sing roh mau Nabi tok. Karena orang Yahudi punya referensi. Ini rumah tenang. Orang Yahudi itu punya referensi dari kitab-kitab Samawi
Di mana di situ ada kriteria kenabian. Makanya kalau orang Yahudi takut Nabi ini mukadimahnya ekstrim. As'aluka an khamsin la ya'lamuhunna illa nabiyyun misalnya. As'aluka an kadza wa kadza la ya'lamuhu illa nabi. Saya tanya 5 hal Muhammad yang tahu hanya Nabi. Begitu terus. Termasuk ngungkit-ngungkit nasab. Ya, ngungkit-ngungkit nama. Wong Yahudi itu ngerti nak ora ana nabi kecuali turunan Ibrahim utawa turunan Israel. Ini sing rabi nasab rasa dicilek, kowe tak terangno sing oke. Sing rabi nasab rasa ati napa? Cilik. Nabi Muhammad turunan Arab, kok nabi? Jare wong Yahudi enak, laukana khairam masa bakuna. Iya. Pancen Muhammad itu bener orang arang di sini kita, foto-foto bener kita dikit sing bener. Tak dua ibu itu umi rasa moco, orang aku bener, foto-foto bener kita sing terpelah. Lalu ini kalau ngaji parten santri kalau teng naruhan. Quran itu saking detailnya itu kadang cerita ira barbar. Nak kowe orang alim asal usule itu terus kaya rutinitas. Misalnya Quran nonton cerita qulu amanna billah wa ma unzila ilaina wa ma unzila ila Ibrahim. Disebut tidak ila Ibrahim wa Ismail wa Ishaq wa Yaqub wa Asbati wa ma utiya Musa wa Isa wa ma utiya nabiyuna min rabbihim. Terus ditutup lalu farhiku baina ahadin. Iku nak tiyang sing alim parah niku roh karepe. Mergo Nabi Muhammad itu ternyata terima misanan dari bangsa Israel. Ini ku Nabi Muhammad niku min dzurriyyati Ismail. Ismail bin Ibrahim. Lah, dzurriyyah wong Yahudi sangka Ishak lewat Yakub. Nggih sami. Ujung-ujunge nggih mau minduan to misah. Tapi wong Yahudi saking pintere kadung duwe rah dhewe. Cara saiki gawe opini nak iso dadi nabi kudu turunan Yahudi, betul berarti kudu turunan Nabi Yakub, Nabi Ishak. Nabi Muhammad delalah ora liwat jalur Ishak, tuwe Ibrahim liwat jalur Ismail. Paham ya? Lah bangsa Arab wong sing paham ilmu genetik, paham sing ilmu DNA genetik wis kadung yakin ora mungkin dadi nabi wong pinter nak rambah-bae setengah Israel. Akhirnya pengagum Nabi Muhammad lah ngakoni Nabi Muhammad itu turunan Israel. Pancen iya lah bangen-angen iki turunan Israel. Akhirnya wong Yahudi sing masuk Islam nggih kathah mergo dianggep padha. Iki kok cerita ilmu nasab. Mulane teng dibah teng berjanji istilahnya kan wa adna nubila raibin inda zalil ulumin nasabiyah ila zabihi Ismaila nisbatu wa mun. Cara ilmu nasab jelas-jelas nak adnan bae nabi ke-6 niku turunan Ismail. Wa adna nubila raibin inda zalil ulumin nasabiyah ila zabihi Ismaila nisbatu wa mun. Tapi liwate sapa? Persisnya bin fulan-fulan itu jelas. Mergo nabi di kepentingan. Artinya kepentingan supaya wong ra bangga mbek nasab. Dinasabe mesti kok kono tapi dikabulkan boleh waktu. Mulane itu terus disebut nenggone berjanji warafuhu ilal khalil Ibrahim amsaka musyari'un apa? Wah. Nak persisnya bin fulan-fulan itu Ibrahim itu amsaka musyari'u. Enggak ono data sing akurat disebut fulan. Tapi wa adna nubila raibin inda dawil ulumin nasabiyah tetap ila zabihi Ismail. Jadi nabi itu ditakdir lahir teng Arab, tapi orang wong Arab. Lah orang wong Arab iki mergi niku nek sejarah-sejarah Ibrahim niku melakukan perjalanan ambek sisi Sarah. Walhasil raja sing jaga pira, walhasil sono cerita iki dipaksa diperkosa macam-macam. Berhubung ana mukjizate Nabi Ibrahim gak bisa diperkosa malah dikai hadiah bojone Nabi Ibrahim ini dadi Siti Hajar. Walhasil terus digarwa Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim untuk perintah kan manggen teng Mekah.
manggen teng Mekah. Lah pangeran niku mulai dhisik ya seni. Wis ngerti dia anak cilik malah peninggal. Wis mulai dhisik mulai kula balik matur. Kowe nak janggal di agama iku normal. Kowe ora usah pinter filsafat, ora usah. Mulai santri kudu pinter. Nek ana wong protes agama, kita lah munggo orang haram ya protes. Saking ngeroh nak protes ora apik menengah. Agama mulai lahir sampai kiamat itu ngelahirno wong protes. Akhirnya Nabi Ibrahim duwe anak cilik Ismail kon ninggal. Wis ben saiki wis duwe anak cilik ning gone Makkah tinggal. Yo menep sebagai bapak menep kon ninggal anak cilik. Mulane sampai ini askantu min dzurriyyati biwadin ghairi di zar'in inda baitikal muharram. Gusti kula kan nempatno anak turun teng mriki teng daerah sing gersa. Ini terus dikenang. Ini terus wonten cerita-cerita haji macam-macam ketika Ismail lahir ke ana banyu. Terus Siti Hajar ngalor ngidul golek banyu terus dikenal jadi peristiwa sari. Terus jebule bareng balik ya ana banyu liwat jejakane Nabi Ismail jadi Zamzam. Terus hampir bareng Ismail gede dan mengeran ya sini. Ismail gede rapi, wae gede rapi ya. Nabi Ibrahim cilik. Ya cilik bapak milih anak. Nabi Ismail wis dibutuh. Wis dibutuh. Iku nak cerita tentang ukut dulu dan kitab-kitab. Nabi Ibrahim itu takok. Cara sakniki nggih, nduk omahe Ismail iki. Lopo mbah golek Ismail wong rajilan. Penggaweane kuyar gak jelas. Jadi Nabi Ismail tahu di situ tidak orang. Tahu di bagian apa? Terus Nabi Ibrahim dikandani, mau coba? Ini betul kula kan. Waduh, lalamu ganti. Lalu saya tekan lekan ke Nabi Ibrahim gak siap jadi mantu apa? Lalu ini sejarah-sejarah kan. Wah, ini mau jadi sa'i pasti diajar boleh apa? Dalam Ibrahim ketika Nabi Ibrahim diutus nyembelih Nabi Ismail digoda setan. Akhirnya ngantemi setan ini. Dikenang nanti saat ini balang apa? Ibrahim. Sehingga orang sepakat bahwa semua ibadah haji itu nyaris menghikayakan akhwali sinten Nabi Ibrahim. Mengenai anit tabi milah Ibrahim apa? Tapi sing dadi masalah dalam ilmu nasab, itu dadi perkara. Ibrahim rak dia anak Yakub Ishak. Terus dua loro macam-macam dia anak Ismail. Itu terus ruwet nanti sakniki. Kabeh wong bangga nak darani turunan Ibrahim. Lah Nabi Muhammad dia turunan tapi jalur Ismail. Sementara sing wis dadi dinasti Yahudiyah sing liwat jalur Yakub. Paham ya liwat jalur napa? Yakub. Akhirnya Quran dan ini Quran terpaksa cerita nasab. Ini akhirnya wa ma unzila ilaina wa unzila ila Ibrahim wa Ismaila wa Ishaq wa Yaqub wal asbab wa ma utiya Musa wa Isa wa ma utiya nabiyuna wa terus wong Islam kan meyakini la nufarriqu baina ahadin. Nak kowe Islam tenan antar nabi ra usah mbok beda-beda. Kita tetap ngakoni nak Nabi Yakub nabi, senajan to mbae wong Yahudi. Nabi Yakub bak nenek moyange wong. Tapi wong Yahudi kudune ya adil ngakoni nak Ismail ya nabi. Sing mana anak Ismail nurono Nabi Muhammad. Lah itu kita menangi dhewe ngakoni rase Yakub tapi gak ngakoni sing jalur Ismail. Ngono iku ya ceritane kelasi. Mergo beda mbok, mulai dhisik ngono perkara poligami. Poligami perkara kanggo anak, nikmat kanggo bapak. Muga ngrasakno. Malane kula nate ndelok wawancarane Sultan Sikda, kenapa ndak poligami mbah-mbah dhisik bojone akeh-akeh. Saya trauma ya. Korban poligami apa? Jajal bapaknya ditakok, enggak ngerasa ada apa-apa.
Terus niki ceritanya, niki eling-eling tenan. Nasab ku akhirnya zaman teng Medina, jadi polemik. Pasti bangsa Arab itu dinasti Israel apa enggak? Ternyata sana, pun nasab jadi polemik. Terus Allah juga, Islam menutup tradisi nasab. Tapi supaya Islam tetap ketok akademis, memang asal usulnya wong butuh nasab. Sing jadi nabi dhisik mesti turunan nabi. Sampai orang Arab ku nak ngelem wong sampai saiki ditiru-tiru di Jawa. Iki lho Al-Karim, Ibnul Karim, Ibnul Karim. Nanti seneng Gusdur jenenge Gusdur bin Wahid bin Hasyim. Al-Karim bin Karim. Nek iki bisa kan keberatan. Mergo mulai Islam bapake cek katokan cekak. Anake kiai, bapake cek katokan. Lah kula kakak kanca kula sing alim cacaran. Kula nak kiai ra pede ku sitok. Mbokku nak tangan cek sitok. Jadi, lebih karena kenapa banyak di Jawa yang enggak pede? Mulai agama ya dek ini. Ngadepi bapak itu wis tak tenggo. Iya. Kira-kira cek katokan cekak, kira salat kira. Mau mondok katut kancane, ora dikon bapake katut kancane. Mulane Quran cerita ning gone surat namun salah surat Maryam niku nyeritakno wong untuk hidayah itu Quran akhirnya toleransi nasab ya toleransi gak nasab. Ini ku ulaika alladzina an'ama Allahu 'alaihim minan nabiyyin wa siddiqin wa syuhada'a wa sholihin. Ini cerita nasab. Orang-orang yang dapat hidayah itu ya para nabi, siddiqin, syuhada. Tapi Quran tahu cerita wa min dzurriyyati Ibrahim. Terus wa mimman hamalna ma'anu wa min dzurriyyati Ibrahim wa Israil wa mimman hadaina apa? Wasatina. Pokoke ditutup karo istilah wa mimman hadaina wasatina. Di Allah bar cerita wong-wong sing tok hidayah iki sing min dzurriyyati Ibrahim, min dzurriyyati Israil. Terus wa mimman hamalna ma'anu terus diceritakno kabeh, tapi terus ditutup wa mimman hadaina wasatina. Langsung wong sapa wae sing penting untuk hidayah. Ini yang populer disebut inna akramakum indallahi atqakum. Terus ditutup deh. Tapi dia tidak dibatas terus sampai ini mau kasus surat Baqarah sampai wa munzila ila Ibrahim wa Ismail wa Ishaq wa Yaqub. Nggih. Niki sampean kudu ngerti ilmu-ilmu ngeten ngerti. Lah terus ilmu nasab niku kalian Kanjeng Nabi niki bolak-balik mari perkara. Bagaimana tragedi politik? Ini ruangna tenang ya. Terus bagaimana tragedi politik? Ternyata tidak hanya wong Yahudi sing mau ngakoni Muhammad Nabi, mergo ora kok dinasti Yakub. Tapi nek umat Nabi Muhammad yo dadekno gento-gento politik. Yo akhire dadi tragedi Ali bin Muawiyah. Muawiyah itu bin Abi Sufyan. Abi Sufyan presiden Mekah, berarti sing layak marisi Mekah itu Bani Muawiyah. Mulane ketika Muawiyah jadi gubernur ning Syria ning Syam, Ali mimpin dadi khalifah Amirul Mukminin, dia mau dipimpin. Sing layak marisi Mekah dadi presiden wong Ali itu trimo bin Abi Thalib. Orang nasab waris. Abi Thalib itu suku Quraisy tapi gak nasab waris. Orang yang kesultanan ora putra mahkota. Jadi ya keluarga keraton tapi sing pinggiran-pinggiran. Jadi ya pangeran-pangeran ora penting-penting. Nah, akhirnya Muawiyah berontak, wong Arab ya setuju. Mergo ana cek percaya napa? Nasab. Ali perang siap menang, pengaruh Ali siap. Wali populer ini wong santri dari Babil ini macam-macam, tapi urusan pengaruh kalah dengan Muawiyah. Gak tau menang deh. Lah tekan Ali terjadi ngono nak urusan taktik perang ya ora tau menang. Do kalah kali ya ora roh. Nane wong pinter ngaji, pinter intelek ora mesti pinter politik. Jadi ya rada kaget nak wong pinter kok akhirnya blunder ning politik ya rada kaget. Dhisik kaya Sayyidina Ali. Sayyidina Ali ku cek lum. Dadi sing peristiwa kados teng Indonesia, presiden di impeachment niku cek lumayan. Ora ketok bodoh nih, Ali malah ketok bodoh nih, maksudnya ketok kalah ya. Mereka ya kalah omong. Ali ini pun perang dengan Muawiyah, adep-adepan. Patu kali Muawiyah diwarai dengan Muawiyah.
kowe dakok Quran ning gone pucuke tumbak. Quran didakok diiket ning pucuke tumbak. Bareng pasamen gegeran antar wong Islam, pasukane Muawiyah ngangkat Quran la hukma illa lillah. Wis iki ora ono ali ora ono Muawiyah, hukum sing bener kok hukume pengen. Ayo do balik ila kita billah. La hukma illa lillah. Quran diangkat tinggi-tinggi. Itu kesane kan menghormati Quran. Ambe ali tetep kon nyerah. Mergo kali ngendikan kalimat haqqin uridadian batil. Iku omongan bener tapi niate kemproh. Kalimat haqqin uridadian. Omongane iku bener. La hukma illa lillah omongane bener, tapi tujuane elek. Makanya Mbak Ali tetap penyerang. Barang Ali kongkong nyerang, pasukane Ali protes ya. Jenengan wis edan ta piye? Wong karuan sing diangkat Quran kok tetep penyerang. Nah. Jangan cek waras ta ora. Wahai pasukane Ali ngletakno senjata semua. Bukti mau ngakoni keputusane kelompok Muawiyah. La hukma illa lillah. Hukum tertinggi adalah kalah ya kalah lah. Bahkan dilawan oleh pasukannya. Terus mulai era itu jadi dinasti Umayyah. Ya, waktu Muawiyah mati dipimpin Yazid dan sebagainya. Lah kenapa Ali kalah? Ini itu dalam psikologi hidup mesti begitu. Misalnya aku tukaran mbek Ruhin. Pun sing apik ana omongan. Dadi wong sing sabar. Sawangane ora sabar kan Ruhin. Padahal aku nyentak ya bukti rasa sabar. Wong kan karek menang sing ngomong di sini. Kayak aku misalnya, kue tukaran mbek wong, mulai jadi wong sing pinter. Kesane kan kue pinter kono goblok. Padahal itu padha goblok. Mulai penting, latih hati dhisik penting. Sawangane menang bener. Lah patukane Muawiyah ngajak, wong tau libalik ning Quran, balik ning Quran. Kesane Ali ajak libalik ning Quran. Akhirnya Ali di pasukane dhewe dunya, wong ora gelem balik ning Quran, gambune wong karo wong. Wong saiki saiki rasa perang-perangan balik ning Quran. Kesane kan pasukane Muawiyah balik ning Quran, Ali durung balik. Mana tukaran kudu omong sih. Ya kaya wong guru-guru lho, nyentak wong kan ngoten kaya wong-wong. Mulane ngandani wong mesti balane setan. Aku ngerasa bener di. Zaman akhir wong wis rusak kabeh. Mari ora ana kiai, misalnya iki bener deh. Mulane wong tukang ngandani mesti balane napa? Setan. Kau tahu ngelahirno tragedi Ali ini kalah omong sih, kalah. Tapi Ali tetap dikenal sebagai ilmuwan, dikenal sebagai wong pinter. Tapi orang pinter politik ini, mau pinter. Ini akhirnya walhasil setelah itu ada dinasti apa? Umayyah. Ini Banu Muawiyah dipimpin Yazid. Pas era Sayyid Hasan mestinya mimpin. Sayyid Hasan gak kesel, milih damai. Sampai daerah ini tahun itu daerah ini Amul Istimak. Ketika era kepemimpinan Hasan dianggap Amul Istimak, dianggap tahun perdamaian. Itu Hasan wes pakai kabeh bentuk tak Yazid. Aku mau mimpin. Tapi era Sayyid Husain berengket. Jadi Sayyid Husain ketika ditawari tunduk ngakoni pemerintahan Yazid, idzan al-mautu khairun, itu dikenang wong Syiah. Lane genderane wong Syiah tulisane idzan al-mautu khairun. Aku ngakoni Yazid khalifah atau mati. Atau modar timbang ngakoni pemerintahan gendeng. Saya itu kan terus dibantai ning Karbala. Walhasil terus jadi tragedi nasab meyakini pemimpin kudu dzurriyyah Rasul. Iku yang ngrugekno paham ahli sunnah. Sing ora meyakini kudu dzurriyyah Rasul dalam konteks iku artinya ngakoni ya Yazid. Ora lara, muga Islam pasti itu ora lara. Kula bali. Sing ngakoni kudu dzurriyyah Rasul, Mas, zaman iku ya repot. Mergo saya Hasan Husain ya wis kabundut, saya Hasan gak kerja mimpin, Husain kabundut. Sing ngakoni kudu dzurriyyah Rasul dalam konteks itu pasti itu Yazid bin Muawiyah. Jadi tragedi politik. Syiah nganggep pemimpin kudu dzurriyyah Rasul nganti saniki.
Istilah orang Iran harus berkorban hitam, sing sangka Bani Ja'far atau Bani Zainal Abidin. Ahli sunnah nggak meyakini demikian. Pemimpin raku jujur ya Rasul. Tapi ahli sunnah mulai dicek sejarah itu siap. Tahu deh contoh pemimpin gak ziarah Rasul jenis Timur Leng itu kan mateni. Wah. Zaman modern sing atas nama Rasul ya Saddam Hussein itu kan mateni. Wah. Ya ahli sunnah itu siap. Dua mazhab anti nasab tapi delalah contohnya orang kena tiga contoh kabeh. Zaman Timur Leng itu kang mateni wong. Zaman Saddam Hussein sing atasan pemerintahan Sunni itu kang bantai wong. Artinya apa? Ketika Quran membicarakan nasab itu murni akademis. Memang fakta sejarah itu pernah dan memang nyata Mang Al-Karim, Ibnu Karim itu tapi murni akademis. Tidak ada Quran punya niatan bahwa itu pakem dalam hidup. Bahwa seorang kiai harus anaknya kiai, seorang pemimpin harus anaknya. Tidak menjadi pakem hidup. Sebab mengenai surat Maryam ditutup wa mimman hadaina wa hadaina. Jadi tak usah diceritakan mung dzurriyyat Ibrahim, Ismail, Israil wa mimman hamal nama anu ditutup wa mimman hadaina apa? Wah. Iku sabeh sapa sing tak pilih untuk hidayah, iku ya layak jadi pemimpin. Ya tapi ini kudu mbok terusno, ben ora dadi gendho kudu terusno. Tapi syaratnya mau ida tusla alaihim ayatul rahmani kharru sujadan wa budiya. Yaiku wong-wong nak diwacana Quran kharru sujadan, gelem tunduk, gelem sujud. Wa budiya nang gelem nang. Jadi foto sing dinasab ora tau nang isi Quran, sing ra dinasab ora tau nang isi. Sing dinasab nang maca Quran ya atine apa, sing ra dinasab ya padha-padha atine. Ya akhirnya ini buka pola pemimpa di khalfun ada usolat watabaus. Ya akhirnya fatau fayal konan apa? Oh iya. Akhirnya yang ada hanya generasi sing minyak no sholat. Pola khalfun apa ada us? Nyanyi no sholat. Rata-rata ulama darani anwaktiha. Sekedar tepat waktu saja gak mau. Wa sholate ra tepat waktu wa taba usaha. Nah ambil duit, ambil sahabat senenge ra karu. Iki terus fatau fayal konan apa? Oh iya iki gubendel-gendel. Ana kulo fanatik mbek salat. Wae Quran ora tau gawe ukuran saleh nganggo kaji, nganggo zakat ora tau. Kok nganggo salat. Mergo nek angen-angen zakat mbek lomo ya teh. Kulo lah ya lomo, tapi ora tau ngrasa ibadah. Mergo preman lomo ya ora karuan antar preman. Kita nonton film-film Cina, gangster Cina. Itu antar kancane, lomane ra karuan, bahkan bertarungnya. Antar lonte, antar WTS itu tangan duit, kira-kira. Ya sering tulung-tulungan urusan duit. Lan kalau bolak-balik ngomong, ibadah liyane salat, wong fasik lah nglakoni. Lomo, fasik ya lomo. Utang-utangan duit, wong fasik utang-utangan. Kira-kira WTS kita mulai, kita ijek ning komplek. Iku menawa kancane ya utang duit kanca. Jadi utang-utang dua rasa marukin di madun. Artinya itu tidak ciri utama orang soleh, orang pakai lah, kok. Tapi nak Quran diwaca nangis. Tidak sesuai alim ayatul rahmani farus sujatam. Itu banyak soleh tenan. Mungkin yang waktu Quran memiliki mesti nangis. Malah kadang cemaan tanam template nangis barang. Kok ngerasa apa? Nangis. Paham ini kalau terang. Polemik nasab dulu itu hanya secara akademik. Memang secara penelitian sejarah begitu. Tapi wawahu alam nanti tak ini jadi tragedi politik. Ini ono Syiah, ono Khawarij, ono ahli. Masih paling ahli sunnah. Syiah meyakini kudu zuriat Rasul sempat sukses di pemerintahan. Mulai riyen nganti sakniki. Ahli sunnah meyakini pemimpin ora kudu zuriat Rasul, belalah di pemimpin ora tau dosa sing apik. Wong ngendikane ulama-ulama niku non zuriat Rasul sing sempat dipimpin ambil dalam sejarah Umar bin Abdul Aziz. Liyane iku gendho kabeh. Sejarah itu ngeri kabeh. Nah ini masalah yang terbawa sampai sekarang.
Berapa ribu orang nggak berani niai hanya karena merasa ada anaknya dia. Itu kan kehilangan besar bagi umat Islam. Karena tidak semua kiai yang bernasab bisa menyentuh lapisan masa. Ribuan kiai yang tidak bernasab tidak berani niai hanya karena tidak anaknya apa? Dia. Ini mulanya tafaul bulan itu 3. Baik kalau tujuan ayat ini. Jadi terakhir Quran niku ditutup karo istilah wa mimman hadaina apa? Wastabina. Kalau tujuan ayat ini mau tersane. Niki surat Maryam, gimana surat Maryam. Jadi min dzurriyyati Adam wa mimman hamalna ma'anu wa min dzurriyyati Ibrahim wa Israila, terus ditutup wa mimman hadaina apa? Niku ayat niku nomor 53 surat Maryam. 50 pinten? Jadi cerita nasab niku mau secara penelitian saat itu memang kabeh nabi niku dzurriyyati Ibrahim kalian Israil. Tapi untuk periode Nabi Muhammad wa mimman hadaina wastabir. Nomor niku 50. Ini 50. Ini perlu kalau terang atau mergi memang ngeri. Wong Arab piyambak, Arab ulama bahkan ya. Arab ulama pun itu nak cerita nasab itu berlebihan. Kula itu termasuk wong sing di nasab. Tapi yo bingung. Misalnya kalau kula misalnya bangga mergo di nasab. Engko wis akeh sing di nasab. Bila sing ora di nasab kadang ya yo debat orang tahun 3 tahun ya terjadi masalah di kasus. Sing kan repot. Akhirnya dia sing di nasab sombonge ra karuan, sing rajin nasab nyai ra lulus yo pirang. Muncul kok fenomenal, kok dibeli geruduk kerupuk. Nyarane nyai anak ekonomi udah ngabah, bareng tahun beritanya gak karuan iki. Ya udan dhewe edoan wong ah. Nanti kawin ra apa-apa. Kenapa kawin lembok? Bukan surah pangeran. Tapi jelas itu nak sejarah membuktikan kan ngoten. Zaman ahli sunnah ngakoni non nasab, dhisik tau ana sejarah dipimpin Timur Sinten. Wah niku dinasti pinten mawon, mulai Fatimiyah, Umayyah, Abbasiyah sampai Ayyubiyah sampai mbuh ngentekno ilmu sejarah. Iku sejarah ya kabeh berdarah. Darah Indonesia nggih ngoten, mulai Raden Patah, Pangeran Pranowo, Sinten itu tukaran nanti dadi Kipang Panolan nanti saiki dadi Yogyo. Yo barokah tukaran. Kok kiai saiki dibeli satan untuk didi barokah tukaran. Paham ini kalau terang. Lah polemik nasab itu kemudian wong Yahudi keterucut. Nah ini kowe nek ngaku nabi untuk wahyu, Allah mulai dhisik gak tau nurono apa-apa. Allah ya Allah, manusa ya manusa. Ora ono hubungane Allah mbek manusa. Ma anzalallahu ala basarin min. Ya, Allah tidak pernah menurunkan wahyu pada siapapun. Berkebasarin cara bahasa Arab jenis nakira. Pada siapa? Lah terus wong Islam kon melehna wong Yahudi. Lah Allah ora tau nurono wahyu. Berarti Musa ora entuk wahyu. Wong Yahudi keberatan nak jarane Musa gak entuk wahyu. Mulane Quran kan jawab, "Na Allah ora tau nurono wahyu blas, kul man anzalal kitab alladzi ja'a bihi Musa." Lah Musa nggawa apa? Sing digawa ngalor ngidul dari Taurat iki. Jarene yo popenge. Lah Musa itu nggawa apa? Na Allah ora tau nurono wahyu, konsekuensinya Musa berarti yo ora entuk wahyu. Lah Musa rantuk wahyu lha apa kowe bangga dadi Bani Israil wong nabimu dhewe ora rantuk wahyu. Iku wis omongan tengah-tengahan. Omongane diarani nabi patona. Engko nabi nek budrek omongane ya tengah. Lan gak apa-apa omongan tengah, asal patona enggak apa. Lha pancen ngoten. Lha kula nu bedale, nabi sopan nak cara ijo, cara kula nu ora sopan nak dalam polemik ora sopan. Nabi Ibrahim niku filakum biasa. Nabi Muhammad juga teng hati-hati soh. Mune wailak biasa. Wailak napa? Wailak. Jadi mau kok contohnya Nabi ngendikan orang penyakit menular. Wong Yahudi kalau untuk budikan tidak kok nek untuk sing waras. Jadi wong Yahudi, "Mak, lha iki budikan tak dapat sing waras, kok sing waras nggak budikan."
Nabi Muhammad jawab, "Fama yidrisul awal." Lah anak yang pertama budiken ketularan sapa? Kan budikene sing waras, katut sing ora waras. Lah anak sing budiken pertama ketularan sapa? Paham ya? Ini pentingnya fatona. Nabi semua nabi itu dikei fatona. Ini menggolgani kecerdasan Yahudi. Ya. Yahudi itu ilmu nasabmu detail sekali. Widelalah tenan, repotnya tenan. Mulanya dari guru-guru kulo repotnya tenan nih orang mati. Delalah Nabi Muhammad nak mbok runo, dia panjang turunan Israel. Ini mergo Nabi Muhammad turunan Ibrahim. Lewat jalur Ismail. Lah Ibrahim nurun Yakub Ishak. Berarti ora sami mboten. Ya sami. Repotnya secara fakta itu ngoten itu tenan. Mana Nabi Muhammad tak muji Nabi Yusuf Al-Karim Ibnu Karim. Saiki di goa-goa kiai-kiai nak dadi kiai nganti teng teluan jenenge Al-Karim Ibnu Karim. Kula sering pidato MC anggar nglakopi sing gus-gus kan. Niki ditambahkan dengan Al-Karim, Ibnu Karim, rumunte. Orang Karim. Karim buyutmu. Ngono iki dikono ya seneng, kok tane Karim ben Karim. Karim malah variasi to, jeneng kembar bukti gak intrah. Ya ora salah lho rebel. Ana sampean kudu ngerti. Ya sebab itu kadang niki balik-balik ben sampean cerdas. Sebab itu terus ketok, bener teori kulo, agama itu kayak sholat. Lalu kulo yakin akan ketemu pangeran diri itu. Agama akhirnya kayak sholat. Mulane Allah nakriti Islam itu ambil sholat toh. Islam itu sopo, sing maca syahadat alladzina yu'minuna bil ghaibi, terus wa yuqimuna sholat. Terus gelem ngamal wa mimma razaqna min. Mergo liyane urusan sholat, masalah nasab itu ternyata jadi tragedi politik. Berkah sampean. Kowe meyakini nasab rata-rata jadi tragedi politik. Jajal sebenarnya misalnya Sultan masih jadi pilpres. Wong sing dilo wani mati. Kepodo-podo presiden paling pantes sing Sultan Khalifatullah Pranoto napa? Jajal anak-anak Batin Asari nyai ketemu anak gendut. Podo-podo kiai ra sing bani Yasin Asari. Lapa ngene wong yo jane bani Yasin. Tak macam ngoten. Artinya gini, ulumul Islam tentang nasab. Memang objektif, karena objektif nyatanya Nabi Yusuf, Al-Karim, Ibnu Karim. Nabi Muhammad diantar nyatanya gede nasabun tasibul hula bihula. Jadi dari untian mutiara ke mutiara. Syaikhul Qadir nganti Sultan Auliya nasabun ke anak Ali Sullatun. Ke anak Ali Falati Sultan Nuran nyata lalu. Pokoknya walhasil ya nasab. Memang nasab ini dari segi objektif ya memang iya Nabi Muhammad piyambak niku taratus sifah falam yusibum arahu min adami wa ila abihi. Paham ya? Nabi Syaikhul Qadir ki ngoten. Nasabun ka ana ali min samsid duha nuran ya pokoknya dipuji-puji sampai begitu. Tapi ilmu Islam tentang nasab iku mulai dhisik nglahirno tragedi. Ini ku wong Yahudi nuduh Muhammad gak layak nabi mergo ora bani Israil. Si mau ngakoni Umar be Abu Bakar nganti saiki sabtu sahabat ya mergo ora kasan. Si nanti guwento nganti wani sahabat ku gara-garane meyakini nasab. Umar dadi khalifah untuk dalam kondi. Abu Bakar dadi khalifah untuk dalam. Kulo dikocok hadis si air karuan sama nak perlu kenal. Wah ini nak nanya Umar, bagaimana mungkin mantan pezina, mantan pemabuk jadi khalifah? Iya ini tak boleh Umar Abu Bakar. Artinya ini, ulumul Islam tentang nasab itu adalah tragedi. Tragedi politik ya akhirnya wong ora ngakoni Abu Bakar Umar. Akhirnya wong memaksakan khalifah kudu dzurriyyah Rasul. Yo lahir tragedi meneh. Wong dzurriyyah sing gak layak mimpin di kata. Ya kok saiki sing meyakini nasab nyebalekno kiai sing ra nasab. Sing meyakini ra nasab kadang gaya kiai ini tanpa sanad. Lha iki ora meneh. Itu malah ngeri. Kiai dadi nasab gaya ini gak karu-karuan kan gak musalsal. Cara sanad ora karu-karu.
Delok Islam sing gak ono nasabe, gak ono sanate. Gayane iku piye yo gak ono kriteriane. Delok Islam kota sing aneh-aneh. Gak ono maspur biasa. Aneh. Kadang di dibela itu demokrasi, kadang di dibela liberal, kadang di dibela itu ngetok gaduh, kadang buah pokoknya itu. Imamnya yang aneh-aneh, jenengnya gue orang kenal gitu, jenengnya itu disebut gue. Nah gue kan jeneng-jeneng populer ya, tapi Hambali kan, orang di jeneng gue semua aneh-aneh. Enggak caranya ngajar santri yang aneh-aneh. Pondok teng pedalaman sing rajin asap ya Allah. Mulai itikaf ning Gunung Budak sampai nak mulang pinggire tumbak. Mun pondok salah Pak, pondok paling aneh. Ana sing wiridane nganggo krikil glontangan. Jadi krikil ompong iki diseni 33 sing ana ompong kosong subhanallah kelontang subhanallah. Modele itu. Akhirnya kene dhewe sing topo. Wiridane yo aneh. Mulane bener soal standarisasi. Mulane NU bener dalam hal ini. Misalnya Toreko itu sing mutabarok, itu sing terdaftar. Sangat itu Zaitun Ansaiken sama Istisol sing Kanjeng. Nah, mergo umpama standarisasi mboten karo-karuan. Enggak dong, polane terus peneliti kok buarat kok dia neliti gaya NU ora arah hatam. Wong kula di kanca Muhammadiyah, saya itu Bapak neliti senjakapnya kalau sholat aja sudah pusing. Ono sing ngene, ono sing ngene. Kalau tak meliti liyane senjakapnya NU lho. Tak ono promo ra sumber nek Indonesia. Ono sing muangkan banget. Ono sing engko miringe ketu carane delok Pakistan di dhewe. Lho itu kan. Lho untuk sangat kok dia ngene. Ono sing ngene. Sangat tem dia, ujug-ujug ngono. Semburu lho sing anggap kesik-kesik karuan tarate. Karuan bukti wong bingung iki malah karuan dia. Salat kesik-kesik Ini malah jelas sanate sangat wong bingung. Ya itu tadi, wis ngono mitos yang ditanamkan yo macam-macam. Mulai mitos Nabi Khidir di pinggir kali, sing randuwe sing randuwe napa balung. Tiap salaman dhek wong ditekel jempol. Engko mitos tentang maca selawat demi ketemu Nabi. Aneh-aneh. Semuanya nggo versi sing diterima secara sepotong. Mulane terus ulama dulu di keputusan man ta'allama bila syai'in fa sayyidu napa? Orang yang belajar tanpa gurune napa? Sehat. Karena kita ini butuh standarisasi, butuh standar minimal yang paling enggak kita waris dari Rasulullah. Kalau enggak orang pakai versinya sendiri. Zaman dulu kalau ini masalah bodoh, mulai Islam Bani Nadir, An-Nadir Bobo, rambutnya diping pilok. Nah gaul, tetap kalau dari sisi gaulnya. Gaul. Badannya ya di, gue tinggal LDI, gue opo, wong liya lungguwe diumbah, aneh. Wah Islam ini pokoknya. Aduh, gak karu-karuan. Lah itu nak dituruti. Kelebihannya wong di nasab itu memang kan masalah sanad. Kayak kula masih modern tak. Mulai riyen bapak kula sanate namun tunggal. Jong kok iki seneng Quran di salat titik. Kowe mulang dia ora bangga. Kula nu eling. Zaman kula nu ranking 1 teng sarang urusan kitab. Kula dianggap wong paling pinter alfiyah. Niku bapak tak kandhani mboten seneng biasa-biasa. Mulai rasul ngene itu bapakmu hafal Quran, dua mbakmu ya hafal Quran. Gue yang gerung hafal Quran, mbak alim kitab sendul langit tapi ora seneng. Akhirnya kalau hafal Quran, tapi nasib sampai hafal. Kalau hafal Quran itu pun kitab. Intinya itu ada sanad, ada standarisasi. Standarisasi mulai urusan karakter, mulai urusan istiqomah perilaku. Selama ini orang yang nggak punya nasab itu belum bisa membuktikan begitu. Lalu dia yang populer teng TV, teng koran-koran. Sampai nanut perilaku ini rak bingung. Bingung ini sederhana saja. Misalnya dia populer, senang pidato ning Semarang.
Selasa ning Balikpapan. Rebo go ning Sumbawa. Kapan oleh nyai rumah santri? Wis ngono gebar-gebar ngongkon istiqomah mulang jamaah. Ini jamaah ning ndi? Wong biro dari pulau, kelasnya dari napa? Pulau. Lah nek kaya ngene-ngene lah masih kira-kira lah aku cek istiqomah ning narokan ning mulang ning Yogyo mulang ngono niku mulange kapan kok munamuni. Ya ora pancen ra dene atap dene ora perlu to nyekeli pakem mulang istiqomah nyekeli gambar. Pakeme dene prospek iki. Lha ini lah kita ini sering tergiur karena dia populer saja sering masuk TV. Tapi nak hitung kan Senin ini gini, Selasa ini gini, Rebo ini kapan oleh bina umat? Ngamen keluyuran wah? Wah. Paham ya? Jadi kenapa saya milih sholat? Itu tragedinya panjang. Islam itu melahirkan satu ilmu kaya ulumun nasab. Itu tragedinya kurang ya. Sama delok teng sejarah Demak Bintoro. Itu saling bunuh juga karena sitok ngerasa mantu tapi diberi laku layak, sitok ngerasa anak. Akhirnya dia paham ya, jadi sampai saat ini ngaji Quran terus ngerti disebut Ibrahim, Ismail, Ishak, Yakub. Niku sampai ora cilik ati. Niku secara akademik, ya, secara akademik memang saat itu secara penelitian ilmiah kabeh nabi turunan. Tapi teng umat Kanjeng Nabi Muhammad niku ditutup wa mimman hadena napa? Wasafina. Paham ya? Kulillah ngucap sira sumadar fi khawdihim ya Allah. Wa hadza kami iki Al-Qur'an itu Al-Qur'an kitab penuh kitab. Anzalna kang nurono ingsun duwe ing kitab. Mubarakun ingkang den berkahi. Musaddiqul ladzi kang bener kitab. Dene ayate iki kang ing dalem ngarep-ngarepe Qur'an. Ekop lan tegese ing dalam sedene Quran. Winal kutubi sanging pira-pira kitab. Walitung zira ummal qura man haula. Walitung zira lan supaya meden-medeni sira ummal qura. Ngekei peringatan kita ikan tak wali ilang ya atfun. Iku diatokno alamat nama ngatasi maknane makop lawan sedune kidawu. Anjalna utrisen nurono ingsun ing Quran lil barokati krana anane barokah. Wa taqad bilan bener. Wa itung ziralan supaya meden-medeni sira bihi lan ilang Quran umal qura ing ibu pira-pira daerah niku Mekah. Wa manan wong haula kang ing sekelilinge Mekah. Ahla Makkah tegese ahli Mekah wa sa'iron naslan. Sekarine pira-pira manusa niku ilaka fatalin. Waladina utai wong akeh yu'minuna kang iman sapa ngakeh bil akhirati lan anane akhirat. Niki istilah Quran. Lane engko nak mulai angan-angan. Jadi Quran itu nak darani iman sederhana. Waladina yu'minuna bil akhirati ya yu'minuna napa? Di. Waladina utai wong akeh yu'minuna kang percaya sapa alladzina bil akhirati lan anane akhirat. Iku ya yu'minuna mesti iman sapa ngakeh di dalam Quran. Jadi wong sing percaya akhirat, iku Kristen cek Yahudi mesti percaya Quran. Tapi Quran sing ngeki catatan kita, iki mau wakum alam salat tahap itu. Syaratnya dibuktekno gelem nglakoni napa? Salat. Ke Islam gak lojo ya percaya akhirat, tapi ra gelem salat. Islam sing aneh-aneh kan percaya akhirat. Ya percaya Allah, tapi ra gelem salat. Ini Quran ukurane ya ora kaji, ora zakat, wae malah salat. Mun kula fanatik ya salat. Meski Quran buat nak, yang ngaji ukuran ibadah itu buat nak. Jadi waladina yu'minuna bil akhirati yu'minuna bi syaratnya warum ala sholatin napa? Ya. Wong hale itu wong akeh ala sholatin ngatasi sholat wong akeh muhafizina itu juga. Khaufan krana wedi iki dia saking sesane akeh. Mun kok terang niki sing menyangkut sanad mau iki. Niki rumah lagi menyangkut sanad. Ilmu sanad itu penting. Musaddiqul ladzi baina napa ya. Jadi setiap Quran nerangno kebenarane Quran itu mesti disebut musaddiqul lima baina yadayhi minat Taurat. Utawa niki istilah musaddiqul ladzi baina napa ya. Niki rumah tenan.
Mergo Quran wani tampil sakwise Taurat Injil niku wis nak pancen ora segar. Kula baleni. Umpama Muhammad iku iftara ala wahi kaliban. Kula baleni malih. Ruwono iki. Kanjeng Nabi kan urip teng Madinah. Madinah niku komunitasnya Yahudi di mana mereka sudah punya kitab pegangan. Ini ku napa Taurat kalian napa? Injil. Lah Quran tampil itu pun benar secara ilmiah. Mereka mesti diperbandingkan. Cara bahasa Inggrisnya dihadap-hadapkan ada isinya Taurat, ada Injil. Kok ngaku kitab Samawi itu tenan Taurat, padha mek Taurat Injil. Mereka wis kadung ana Taurat ada Injil. Mulane Quran nak ngelem Quran dhewe mesti ana musaddiqal ladzi baina yadayhi. Utawa mriki di sana musaddiqal ladzi baina yadayhi. Iku pentingnya sana. Mergo mau Quran itu tampil kok beda Taurat atau Injil dari awal itu ora kaya kitab suci, wis kaya kitab purapa. Paham nggih? Mulane kita kados kita madzhab Syafi'i itu pakai sanad itu bukan khusus taklid juga mboten. Kudu ana standarisasi. Mergo umpama ora ana standarisasi, ku agama itu mudah dibelokkan oleh penemuan akal. Kalau baleni itu penting. Umpama ora ana standarisasi, niku agama itu mudah dibelokkan oleh keputusan akal. Misalnya kayak ini gara-gara ning umroh sinten wonten al-mu'asim napa sinten terowongan napa Mina niku akeh hikmati ana sing usul kaji iku gak usah bulan Dzulhijjah, tapi dimulai tahun awal. Iku sing usul malah ki tope NU. Mergo gara-gara haji wektune bareng-bareng sering ngelekno terakhir. Jadi kaji ra usah tanggal 8 Dzulhijjah sampai 13 Dzulhijjah tapi dimulai napa? Awal. Ya sesuai nak istihad terus nggih ngoten iki barang jumroh ora wajib, padha setane kok balang. Lha iki tenang. Sebab itu agama itu butuh sanad. Maksudnya sanad itu kangge standarisasi, bukan urusan taklid kita, bukan kangge standarisasi. Misalnya nak roh salate wong-wong sing macam-macam, ono sing salat ngadeg tok. Mergo dari sepenting eling pangeran. Alasane wa aqimi sholat ali zikri. Wong saiki eling pangeran ya ora usah salat. Kulo sering maca teng buku-buku Islam ono ngene. Al-hukmu yaduru ma'ilatihi wujudan wa adaman. Hukum iku iso rubah ndelok alasan. Wong kon mangan iki mergo lesu. Lah saiki nek ora lesu ora usah mangan. Orang disuruh makan itu karena lapar. Lah nek saiki wis kenyang gak usah makan. Nah, ngono poso ora wajib. Mergo Islam kan poso la'allakum tattaqun. Ben takwa ora usah poso. Umpama ora ana sanad bahwa poso itu pakeme Islam. Islam itu dirubah. Mergo piye dohire Quran ngongkon poso la'allakum tattaqun. Padha kaya Islam batul ora salat alasane wa ini salat tadi zikri. Kon salat sing eling Allah. Lah saiki aku eling ya ora usah salat. Wong kamu ya mergo kudu ya lesu ya. Wong mangan mergo lesu. Lah saiki gak lesu. Padha akhire masalah waris dirubah. Takono Mas Pur, era Munawir Tajari duwe ide lanang wedok warise padha. Mergo dhisik li zakari musuh hadil unsayan, mergo dhisik wong lanang mesti kerja sing wedok nganggo. Saiki wong wedok kerja malah kadang sing lanang. Malah hukum warisan ya diru. Iki rumono tenan. Sebab itu agama umpama ora ana sanad, iku tutup. Mergo tentu akan didikte oleh subjektivitas penemuan masing-masing pemikir. Tiap pemikir duwe istihad ya Mbak. Kok istihad wong NU tentang hendak mulai mitote jadi iki nutupi dari Adam sing ilang mergo digo gawe Hawa. Ngono bojare sapa ora dia iso kembar kabeh. Mulai kiai musala sampai kiai mubalek. Lah ada ditutupi barang apa? Mesti tutupan lambi. Mboten niku lho penting ya. Jadi sing awas mriki sing mboten gadah nasab itu tidak masalah. Sebenarnya dari segi hidayah itu tidak masalah. Tapi sampean harus mencari guru
syekh atau mursyid untuk membenarkan tradisi-tradisi beragama. Kalau tidak sama akan kalah oleh akal, oleh keputusan apa? Akal. Gini wow. Berapa coba di Indonesia berapa orang yang ngaku muslim tapi tidak sholat? Alasannya sholat wa akimi sholat la dzikri. Wis eling pengiran nak ngono ora usah sholat. Dikiasno mbek wong tenang, anu nak lesu, ora ora lesu. Ya ora usah. Nah. Rabi ki ngoten. Coba sampean delok teng kitab-kitab fikih. Mazhab tentang nikah niku sampai mazhab sing mirip zina. Ini sing dikenal kawin muta. Mazhab Daud Azhari itu kejadian wong ning dalan-dalan mbok akati dia tak rapi yo dengan waktu tertentu ana sing darani dianggap rapi. Pemene anak ora ondo. Ya ana ora sing anut mazhab pun. Mulane terkenal di Jakarta hotel-hotel itu ditakoki didotok mbok itu nakal-nakal. Si apa sih ini? Mereka jadi nesu, nah mazhab si A jadi nesu. Entek anak. Dua ketika itu andaikan polemik khilaf sama nak wajah temuin umpama wong Islam nuruti khilaf Daud Azhari ini kurang wong Islam tak dunia zina tak kabeh kok prosedur ning kono ora perlu sakit kanggo rondo ora perlu wali padahal iki golek perawan kangelan berarti agak perlu wali kabeh mulane riyen iki anak sing aran sing nyarai mungkin iki cerita dhisik waktu wong alim stres sampai edan gara-gara mempertahankan harame mut'ah. Ya mergo Islam ku umpama ora ana sana. Kita punya sana. Nak Rasulullah zaman Islam ngundang dia, paham ya? Terus dikenal mbek walimatul urus. Tapi walimatul urus saiki kehilangan tuh, mergo wong kok ribet pestane nampa tamu. Sama nak ceritane yang menyangkut. Sampai Nabi ngendikan man iya ila walimati ursin falam yujibka faqat aso abal qasid. Wong diundang kon nyekseni nikah kok gak gelem. Iku durakane Kanjeng. Mergo nikah iki masalah sensitif. Ben jelas nak rukin bojone si A, Mustafa bojone si A, apakah men kon nyekseni wong liya. Ben jelas si A wae si B, si B wae si C. Mau itu tok yen awal-awale tujuan isya. Mereka nak wis jelas wae si A, si B rawani ganggu, nak wae si B, si C rawani. Sebab itu ulama darani sahih iku ora kudu resmi wong loro wong telu. Pokoke ana iklan, ana pengumuman nak si A wis bojone si B. Paham? Lah nak ngono sing ra teko kurang ajar tenan, mergo kesaksian iki penting untuk memastikan kawedok iku wis ora dilamar wong liya, ora digodho wong liya, mergo saiki wis wae si pulang ya wae jauh, paham ya? Lah saiki sing dadi masalah. Ya jon saya gitu. Lah nak masalah ngono, berarti kawin-kawin mut'ah sing dhisik zaman tragedi ning Jakarta atau orang kiai kawin mut'ah. Niku tetep angel sae, meskipun ana dalil mut'ah tetep angel sae. Mergo inti daripada sakit iku iklan, nggo ngumumno nak si A bojone si B. Misalnya ngeten nggih, kula kawin mbek Zainab. Gowo tepi loro tak telu ning jero kamar. Cara prosedur fikih ta, bapake tak undang, salite loro, ana akad sah mboten. Sah. Tapi itu belum kayak yang dikehendaki Nabi, masih riskan, kalau tertutup masih riskan. Jangan-jangan tidak. Sehingga disunatno ana walimah ben yang tahu lebih halayak lebih ramai. Lah lebih ramai tujuane den cawe itu iku ora digodho wong liya, jelas wae sapa. Saiki pertanyaane secara ilmiah. Wis netepi syarat fikih tapi ning hotel tok. Tujuan yo ben halal tapi untuk rasane tapi halal. Wong kowe kiai. Ora rasane tapi prosedur. Tapi mau diumumno ngerti nek niku jatuh nomor atau hukum iki. Sale madun di duwe ngundang cawe tok ke Jakarta kan belum rondo gampang. Padahal tambah rondo, tambah rapati kita wali kan hormate Daud. Mau kita loro kan cukup super karena itu kan bisa. Bo anake cara fikih itu ora tahu le, tapi cara kula itu tetap haram. Mergo ndadekno kerancuan nasab. Mergo dhisik tadi gawe wali mau nilainya iklan.
Lha iku sing muin kurang, karangane kurang. Lan aja percaya be muin takdir iku sing kurang karangane. Lho kalau riyen rak muin kula protes. Ndak bisa, ini harus ditambahi. Kalau enggak kita tambahi menjadikan perzinaan terselubung. Itu wong do ngrasa wis sesuai prosedur fikih. Tapi urung koyo sing dikehendaki menyangkut nikah. Yaitu si awake hidup terkena. Lan menurut prosedur fikih yo enak ning kota-kota. Wong itu ada ning dalan. Dia golek seksi loro, golek muhakkam, golek wong sing mbok posisikno dadi wali. Mergo kowe nak nuruti fikih, golek takbir sing blesek-blesek anggere makalaten iku soleh angkat napa? Wali hakim. Oke gawe dalil-dalil. Golek takbir sing jane, wali hakim nak hakim adil. Kira apa hakim adil iki hakim dhewe ya. Wah, ini juga kancane dhewe juga anggap lho ya. Adil. Oh, wong nafsu didiale. Mulane riyen zaman tragedi teng Jakarta, sing nglakoni di takbir wae dari cilik wis kok nak nuruti nafsu ora usah dalil-dalilan. Muni ae kepengin. Wala mboten urusan kula nembe seneng, tak niati mulyano bulan Dzulhijjah. Kula nak niati ngaji ning ngarepe pengiran. Jadi masalah-masalah sana tuh penting sekali. Dulu kula wingi diundang, kula wingi wonten tiyang kawin 3 tahun kula. Sing sitok pesta gede, sitok wong melarat, ngundang kula kabeh. Kula niku mboten dugi. Seneng iki sing kok mboten dugi lho sing kula. Kawin nemu suwane tempur. Berarti sedine sak anak-anak mbak EDP, aku ora perlu teko. Terus sing sitok kawine sepi. Tapi aku teko. Ben kabarane ya, mana elek pemimpin aku teko ben rame. Mergo banyak ahli hadis yang meyakini inti syahadat itu ikhlas, publikasi. Paham maksudnya apa? Publikasi. Mergo umpama nuruti fikih itu betapa mudahnya untuk merasakan perempuan. Umpama nuruti fikih. Lha ya to ben seksi mok loro. Wali iso diganti hakim nek masalah. Jakarta Indramayu Jakarta SBB masalah. Indramayu apa? Jakarta bukan asli di Poro, malah BB masalah teh. Lha ya mungkin. Gimana? Umpama cara pikir cara kesini lho. Mari tertolong gak perlu berdoa. Orang yang nganggo hakim, terus nganggo dalil-dalil hakim berhasil nganggo hakim kancane. Lah repot kaya mu'in niku ngolehno muhakkam, ora hakim kok wae. Muhakkam wong sing dibentuk dadi hakim. Cara kula wis gendho kabeh. Mu'in oleh ngarang ya lali, ora bayangno Jakarta kota gendho, barang kan gak dibayangno. Mulane kula nate ketemu wong sing ala mutah, kan wonten teng Bangil. Bojo kula ora pasukan Bangil kan wonten kampung mutah, teng Bogor gini, kampung mutah. Nate tak tanggal. Enggak, kalau mutah itu ada mazhabnya, ada dalilnya ini. Kawin sak wulan dibekek. Kok ora tak takokno ora dalile mutah. Dalile mutah aku diutir wong alim banget. Tidak ora tak dalile mutah wong liya. Wah, itu yang apa? Orang mungkin betul-betul Iddah itu musma'al. Nak syahid gak musma'al, wali gak musma'al. Tapi nak iddah musma'al. Apa kira-kira gelem wedok-wedok di spesial mu'ad iddah? Rugi. Misalnya jadi mu'ad rugi. Kan orang zina Mustafa ada yang rabi, masa jangan sama iddah. Oh, tak mungkin. Loh kan potensi pekat kan iddah. Kan lebih iddah salah kata suruh. Kira-kira orang itu berarti orang tua akeh. Mana tak kok mboten masalah mutahe aku elek ngerti nek masalah khilaf mulai zaman Nabi mutahe dadi perkara ora iddah ora. Menenge rata-rata gak siap. Saya Arab sing tukang mutahe. Karpeu kan ini tuh, roh ratan idunya tuh gak nubur rokok. Jadi dikulah-kulah Jakarta, tapi karpeu kan. Mulanya ini pendengarnya berkhilafan di Dawud Azab, jadi aliran Bahiriyah. Untuk madun rugen barang kiri, kalau orang kiri yuk kajian tingkat. Mergo kiai paling di peluang ngilang-ngilang hukum.
Untung kere kesuripe ning kene. Jadi ra kancing. Mane syukur iki do kere. Dadi ra kakean apa? Tinggal. Mergo nuruti takbir ngono-ngono iku. Lah kula ini setengah apal sak anak kula ngerti wae pancen perkara. Nang kula riyen pas rak itu enten sarangi lho, mukmin itu masih kurang, harus ditambahi ilmu hadis. Bahwa Nabi dulu sampai dulu wong diundang walimatul urus gak teko fakot aso adal kok. Iku maksudnya Nabi jelas. Nah cawe itu iku wae sithik. Untuk dia akibat gak diganggu, gak dilamar. Mungkin ada tunangan barang umum nono wong akeh kok dilamar wong nang gelo. Tapi fakta terjaga standar minimal. Lah minimal iki sing dimangkatno itu mau butuh sahid loro, ambek wali. Wali iso disiasati nggih masalah ten fakta terjaga. Buta wali ingkana fi mahali wa illa misalnya marhalah ten kaza wa adalah kaza terus semua perkara mrene udah kaza itu marhalah ten oleh digendi ha fa ilam yajid hakiman fal muhakkam wah iki malah perkara meneh kan muhakkam berundang supir berangkat sudah itu supir akhirnya kiai dia hati supire kan barakat supire kan. Ya urian rame sampai jadi berita tentang majalah, tentang koran-koran. Lu betul kalau cerita. Secara ilmiah begitu itu memang mungkin. Akhirnya mungkin digolek-goleknya takdir dilesep. Tapi yang itu tetap fase. Cara pulau pribadi tetap darani fase. Mergo maksudnya nikah itu ono ikhlas. Nggih, wonten apa? Ikhlas. Mane cara pulau kawin niku seksine 15, nisan umumna ning koran. Bahwa si Zainab telah menjadi milik madun umum no. Jadi utawa ini lah. Sing teko mepatah saku gawe undangan bahwa tanggal 1 resmi si A milik si B. Semua umum no. Enggak wonten ulama sing dadi sahabat itu tipe. Kok penting minimalis sekali kan tiap kali deh. Saya langsung kali itu minimalis sekali. Umpama itu dituruti dunia rusak. Iya toh, misalnya ke Jakarta, gak ada umum itu. Sekarang apa ini Jakarta, kesini si A, si B itu kan becak loro, bayar 10.000. Selesai. Mulane ahli hadis itu berpendapat, maksudnya syahid loro itu elang nilai publikasinya atau harus 2. Nah cara fikih kadang diputus no 2. Tapi fikih gaya embel-embel, engkok waliman, maksudnya digawe rame-rame. Tapi saya kira rame-rame itu artinya sistemnya jadi tidak karuan. Maksudnya iklan deh, buatan pesta ini, buatan iklan, pengumuman publikasi ini. Ini penting kalau terang, nak sampai kelangan ulama ngeten ini, sudah ilmu agama itu mereka pun buatan musasal kok Kanjeng Nabi. Itu uang terus nganggo dari sini dianggap. Ini wonten cerita. Wonten seorang sahabat nikahi wong Nasraniyah. Cara teori Quran oleh mergo ahli kitab. Bareng ketemu Ibnu Umar putarane Sayyidina Umar terkenal ngalim fikih. Jawabe enak Ibnu Umar. Kowe kok nikahi wong ahli kitab? Iya wong dari Quran. Yas'alunaka madza ufida lakum qul ufila lakum at-thayyibat wa ta'amul ladzina utul kitaba fasulul lakum wa ta'amukum hilul soal muhsanatu minal ladzina utul kitab bisa terus. Walhasil ahli kitab secara hukum Islam oleh jika dilanangi muslim oleh ngawin wedok ahli kitab Yahudi atau Nasrani. Karena diwale ya ben lanangi Islam lho. Saiki Islam sekuler nyongkone silang-silang ya ora apa-apa. Penting lahir tetep muslim, rukun lho. Kowe oleh ngerapi Cina, Hindu, Kristen utawa Yahudi asal gelem ngene oleh. Mergo alatane ahli kita. Lho niki cerita. Tapi nak wong musyrikah gak oleh. Mergo ana Quran wala tangkihul musyrikati hatta yo jone kae wadon musyrikah. Ini tak niati jagungan ini. Dari Ibnu Umar. Padahal sahabat terus kata mas sing pun nikah ahli kita. Dari Ibnu Umar enak, cangkem Ibnu Umar kalau cocok. Walek cangkem enak tapi cocok.
Ya cara Jawane ini. Wa ayu dzambin wa ayu sirkin. A'zama min antaqulal mar'atu ittaqudallahu walakin. Nak kowe darani Yahudi Nasrani itu ahli kitab. Memang dalam terminologi Quran, istilah Quran nak Yahudi Nasrani darani ahli kitab. Sementara secara faktual wong Nasrani yang duwe dosa sirik iku trinitas, darani pangeran duwe a. Lah nak dene duwe dosa trinitas berarti duwe dosa sirik. Mestine mlebu bisa ayat wala tangikul musyrikat. Ana dari Ibnu Umar wa ayu syirkin a'zama min antaqulal mar'atu ittakhadhahu. Lha iku rak duwe sirik wong Nasrani. Wong darani pangeran duwe a. Ini kok akhirnya orang abad itu tadi dibilang peta juga. Padahal pernah jadi populer nak ahli kitab Yahudi Nasrani. Mergo sawangane Nasraniyah ora mlebu ayat wala tangikul musyrikati. Mergo wis koyo dadi tren, dadi mainstream saat itu nak musyrikat itu identik dengan musyrikat Mekah, yaitu wong sing nyembah bro. Tapi Ibnu Umar berpandangan lain, wa ayu syirkin a'zama min antaqulal mar'atu ittakhadhahu walad. Itu pentingnya polemik istihad. Jadi akhirnya rubah. Sahabat orang yang tetap nikah. Pokoknya ini ahli kita. Pokoknya. Ya juga kalau gue. Bareng habis disutani orang yang Jakarta cek becak cek supir. Pokoknya orang setilo. Pokoknya. Enggak pakai setimuk lo. Lah soal kali ini marhalah tenjah Indramayu Jakarta. Mana Jepara apa? Jakarta. Mari nak itu ora terkenal. Wah. Jadi kandaku Jepara, wong paling sial dadi wong Jepara. Enggak jane sing soleh ya akeh. Repot terkenal wis sakit. Jepara Indramayu sakit nasib. Jadi Indramayu kata sing mondok tiga kilo. Gus kula ngalim tapi ra bakal ngene ngomong. Namaku saya elek, nama daerahku saya elek. Paham ya? Jadi ini masalah-masalah sebab itu dibutuhkan ya. Dibutuhkan standarisasi pernikahan. Cara kula nggih mun setuju model-model Jawa ono nikah, ono resepsi rame-rame. Tapi gini iku terus ruhe ku gak elan, terus pamer kasta sosial itu mari perkara. Pamer kasta sosial itu hitungan badi. Nah undangan sak mene ndak sak mene babisane. Tapi dari segi elan itu bagus sekali, dari segi publik jadi itu bagus sekali. Mergo umpama resmi mau nuruti fikih, itu ngeri tenan. Lembek enak tuh, misalnya Rukin uji-uji ngelani uang tak tahu, kalau ngelani itu, mungkin kalian tuh pengempuyangan kecilin, bukan juga nih tuh kalian. Agar uang tuh dibuki uang di jalan-jalan, lalu butuh kecil orang kan enteng dong, bilang orang gampang tuh. Rian tragedi di Jakarta, alasannya kalau seksi ada wali so diganti muhakam. Mulai cara sing aran ini cek urip tak protes, muhakam rasa gowo-gowo banget, mari perkara. Sampeyan gak menangi Indonesia sing wis kacau. Jadi muhakam ora hakim di posisi hakim. Oleh diangkat dua belah pihak ya terus tak gawe aturan pihak. Ya. Mulane kados Kiai Maimun, kados Kiai Fakir gak seneng tenan sampai aturan-aturan khilafiyah milih yang resmi pemerintah. Maksudnya ya standarisasi. Kumpul nuruti khilaf permasalahan ekonomi, perak, waduh khilaf pangan nikah model biasa. Nak nuruti kau yang macam enggak ada nuruti fikih murni loh. Engkau oleh rasa karu-karuan. Nanti sampean saiki nak mutayu, nak ana wong ngalalem takoi, gelem idah ta ora. Nak gelem idah lumayan. Tapi kira-kira gelem dari bagi mut'arufin seloson tek dipegang rebono wong sing order gelem ora kira-kira apa ngenteni idah entek padahal tak jenenge nikah dipegang tetep nopo idah dan idah itu mesti versi si A versi apa saja harus ada apa idah mereka binasil Quran paham ya sekali-kali cerita
Walikum birolan supaya meden-medeni sira bitai wal ya atpun. Uti dawalikum biro den atapno alamak namanya atas semaknane perkara kobra usringe walikum biro. Anjalna utek nurono ingsun bu ing Quran bil barokati krana barokah wa tasadduqi wa tasadduq. Wa tasadduqi lan benerno walikum biro lan supaya meden-medeni sira wagum ala salat ini. Umal bawa ing Mekah wa man wong hawala kang ngisi umal bawa. Ahla Makkah tatek ahli Makkah wa sairon nasan ini manusia iku ila kafatalna. Waladina te wong akeh minuna kang iman sapa ngakeh sila seperti lan akhirat iku minuna itu iman sapa ngakeh iki kelawat ikilah Quran. Tapi gini wa hum ala sholati muhafizun. Wa hum ala te wong akeh ala sholati ing atas salat wong akeh muhafizun dari itu. Khaufan krono wedi iki kok biasa saking siksa teng akhirat. Wala. Kalau kita sing ati.